Lebih baik dikritik karena melakukan sesuatu daripada tidak melakukan sesuatu hanya karena takut dikritik. Wah, itu masuk sing gare larang ngono kuwi. Ya. Sebelum saya lanjutkan, biasa malam Ahad Pahing niku mesti ana sing mlebu Islam, Cak. Mesti ana sing mualaf niki. Mesti niku. Sing lucu anak kula wedok niki wau ning Mekah. Mudhun iki takon ngeten iki. Kali bundane, "Bun, Bun. Cak Imin kalih Cak Percil niku bedane napa?" Kaduru ya. Yang mau mualaf mana? Riki yang mau mualaf sebelum saya lanjut ngaji. Ayo maju sini, maju sini. Yang mualaf. Berapa orang nih yang masuk Islam ini? Eh? Tiga. Oh, tiga. Baru dokumennya baru dua. Sini, Dok, sini, sini, sini. Ngapunten nggih, Bu. Sini, tapi sini. Survei di 7 provinsi yang banyak non-Islamnya, itu tokoh Islam yang paling disegani di kalangan orang Kristiani itu memunculkan 7 nama. 1 Ki Haji Abdurrahman Wahid, Gus Dur. Nomor 2 almarhum Ki Haji Zainuddin MZ. Nomor 3 almarhum Ki Haji Hasyim Muzadi. Nomor 4 Buya Syafi'i Ma'arif, Muhammadiyah. Nomor 5 Profesor Dr. Quraisy Shihab. Nomor 6 Profesor Said Agil Sirot. Nomor 7 Miftah Maulana Habibur Rahman. Wah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail, innallaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sallu 'ala nabi Muhammad. Allahumma sholli salatan kamilatan wa salim salaman taman Muhammadin alladzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju wa tuqada bil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yus. Biwajil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasim bi'adadin kulli ma. Sallu ala Nabi Muhammad ala hadina wa ala kulli niyatin salli qada'ina qabla jihadil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak Ibu para rawuh jamaah rutin malam Ahad Paing ingkang estu kawula tresnani. Beberapa hari yang lalu kula sowan dumateng panjenenganipun Romo Yai Huda Jazuli di acara Haul Akbar Plosok. Saya datangnya agak sore karena kalau malam saya ketemu banyak orang-orang penting, nggak enak. Salah satunya Cak Imin waktu itu. Tepuk tangan untuk Cak Imin. Baru ini kita malam Ahad Paing nunggu tamu datangnya kelamaan ya. Nah. Tamu penting soalnya. Antara penting atau sok penting gitu. Nah, saya mau cerita. Saya didhawuhi sama Yaidah Kapureh sowan, saya sowan. Di kamar beliau saya diwejang banyak hal. Salah satunya adalah pas saya mau pulang, beliau mengatakan begini, "Le, nggih Bah, kamu perbanyak di bulan ini baca sholawat nariyah." Etika orang menerima ijazah. Kita itu kan sering banget kalau sowan kiai minta amalan. Tapi ketika kita minta amalan ternyata biasanya malah membuat repot sang pemberi amalan. Contoh, Mbah Yai, saya minta ijazah amaliyah. Ya wis, kowe maca selawat. Biasanya niki jamaah napa santri sing sowan mulai cerewet. Macane kapan nggih, Mbah Yai? Oh wis, engko bar salat 5 waktu diwaca ya. Nggih. Pertanyaan berikutnya, peng pinten nggih, Kiai? Ini adalah etika menerima ijazah yang salah. Umpama jenengan diijazahi cukup mawon nggih. Nderek Kiai, sami'na wa ata'na. Ora usah kakean takon. Contoh bojo kula niki kula ijazahi. Beb, kowe maca sholawat. Nggih pun. Ben dina nyekel tasbih sholawatan. Kadang-kadang bunda niki pun turu kula inceng tasbih digitalnya. Berapa angka di situ? 20.000 sholawat. 15.000 sholawat. Itu fi kulli yaumin, tiap hari. Jadi ora usah kakean takon, lak diijazahi diwaca nggih diwaca mawon. Contoh Mbah Yaidah, le kowe diperbanyak membaca sholawat. Sing jenenge banyak niku menawi dalam ilmu nahwu dan sorof itu pokoknya jamak itu ya minimal 3. Mpun diwaca mawon, ora usah kakean takon. Nah, saya merasakan betapa kemudian ketika bulan Suro itu disebutkan zur aliman, perbanyaklah ziarah kepada orang alim. Niku ternyata merupakan wasilah kula panjenengan sami untuk berharap kemuliaan bulan Muharram. Pertanyaannya, kenapa kok harus zur aliman? Ziarah kepada orang-orang alim niki wong. Kula wenehi contoh. Pas kula dibully habis-habisan zaman kula ceramah teng gereja Jakarta, saya didhawuhi untuk sowan Habib Lutfi di Pekalongan. Le, engko bengi sahur ning Pekalongan ya. Nggih, Mbah. Saya berangkat ke Pekalongan, ternyata nyuwun sewu. Jam 3:30 saya baru nyampe Brebes. Artinya kalau saya bablas nggak bisa sahur di jalan. Saya berhenti di rest area Brebes. Jam 5 pagi baru nyampe Pekalongan, langsung masuk ke kamarnya Habib Lutfi. Bapak Ibu, saya kasih satu fakta yang luar biasa. Di hadapan Habib Lutfi niku nyuwun sewu lak tasbih kula niku cilik, isine mung 100. Tasbih Habib Lutfi itu di hadapan beliau ada 50 lebih tasbih, satu tasbih itu panjangnya lebih dari 1 meter. Kula ngenteni. Dan Abah itu punya kebiasaan habis subuh sampai jam 10 pagi itu nggak berhenti aurat, wirid. Ngerti kula teko, mandek. Kebetulan Mamah Salmah itu, Cak, istrinya beliau itu masih satu nasab dengan saya. Makanya kenapa Habib Lutfi itu sayang sama saya. Ngerti kula teko, mandek. Le, kula didhawuhi macem-macem. Kula gede matur, Bah, jenengan niku lak amale mun kathah, ibadahe kathah, jamaahe kathah, sing dibaiat jamaah mun ribuan orang. Kenapa kok setiap pagi masih kayak gini subuh sampai jam 10 pagi? Napa jawabannya Habib Lutfi? Le, Abah ki wirid nggih nambeli wirite jamaah sing bolong-bolong. Lah napa, Bah? Abah ki mursid. Murid ki tanggung jawab Abah. Kalau ada murid yang wiridnya kurang, maka saya yang bertanggung jawab di hadapan Allah. Coba jenengan bersani. Itulah yang dimaksud oleh Imam Al-Ghazali, ulama itu ciri-cirinya adalah alladzina yanzhuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Melihat umat dengan kacamata kasih sayang. Kiai-kiai niku wis mesti ndongake murite, tapi belum tentu murid ndongake kiai ini. Nggih napa mboten? Kula niku lak tahajud kali bunda niku mesti salah sijine napa sing kula Fatihai. Ila hadratin Nabil Mustafa wa ila hadrati sedaya jamaah malam Ahad Paing istiqomah ila akhir zaman, Al-Fatihah. Niku mesti. Sing jenengan tau Fatihah Gus Miftah ngacung. Ora. Masa awakmu ki mung kirim Fatihah ngenteni aku mati. Konco lawas matamu, konco lawas. Ini problem. Disitulah kenapa kemudian Kiai Hamim Jazuli atau Gusmi itu membuat aurat dalam bentuk zikrul ghafilin. Yang zikrul ghafilin kiambak niku nyuwun sewu. Begitu muncul nama ini sudah muncul perdebatan. Sing dimaksud zikrul ghafilin niku napa? Zikire wong lali apa wong lali sing gelem zikir? Ternyata niku nyuwun sewu. Niku sarkas. Ada yang memaknai itu sarkas, sindiran. Dikire wong lali. Lah maksudnya apa, Gus? Jelas dzikir ghafilin itu dibuat untuk apa? Liman ahabba ayyuhsyara ma'al auliya wassolihin. Bagi siapapun yang mencintai para wali dan orang-orang soleh. Karena Imam Syafi'i mengatakan uhibbus solihina walastu minhum la'ali an anala bihim syafa'ah. Kita pengen mendapatkan pertolongan dari orang soleh. Lah dzikrul ghafilin ini kemudian dibuat oleh Gusmi kagem sinten kemawon sing seneng kumpul kalih para wali, sing seneng kumpul kalih wong soleh. Tapi napa jenenge dzikrul ghafilin? Coba jenengan. Mau Gus Karim mimpin dzikrul ghafilin. Begitu afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Ghaflahnya di mana? Lisannya, mulutnya mengucapkan la ilaha illallah, tapi pikiran dan hatinya kemana-mana. La ilaha illallah. BPKB ning Penggadean. Utake ngambiar teng pundi-pundi. La ilaha illallah sertifikate ning bank. Belum lagi masalah-masalah lain muncul. La ilaha illallah, aku tandur ora panen. La ilaha illallah, SPP ne rong dibayar. La ilaha illallah, aku ngaji ra kebagian sego. La ilaha. Di sini tuh undang-undangnya nganu, Cak. Jadi pengajian di sini tanpa panitia mong santri, karena ini rutin tiap malam Minggu Pahing. Nomor loro, tidak pernah ada kotak infak, betul? Nah, sa iso-isone disuguh, umpama kurang ya cangkemmu ora usah cerewet. Ora urun kok cerewet. Aku njaluk Cak Imin, yo gengsi kok padake gitu. Oh cangkem apa ora pangerten matamu iki lho. Iku aja ngemis-ngemis ngono canggih sing ngisini aku iki. Niku dzikrul ghafilin. Maka nyuwun sewu, ini dibuat dalam rangka apa? Membiasakan diri supaya awake dhewe seneng karo wong soleh. Umpama jenengan gawa banyu putih sowan Kiai, Pak Kiai kula nyuwun, banyu kula didongake. Sing kula diijazahi kalih guru kula lak ana wong njaluk banyu le, donganono. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Ibu-ibu niku anaknya mangkat sekolah ora kudu ketemu kiai, jenengan banyu putih disiapke. Dongake dhewe. Allahumma ja'al hadzal ma syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Di Fatihah disebul. Bola-bali kula matur, Fatihah niku ampuh. Ana kopi panas wacake Fatihah ping 100 langsung ngadem. Ora percaya jajalan ini. Lah, pengen ketemu malaikat gampang, maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Nah, niku. Langsung ketemu malaikat niku mesti. Izrail ini. Soalnya kehebatan Fatihah niku, nyuwun sewu, wonten dawuh al-Fatihatu liman quri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Dikirim teng sinten mawon mandi. Wong wedok wedi sing lanang poligami, rabi meneh, di Fatihah mawon. Nggih bojoku, Al-Fatihah. Lah, bunda niki sedina maca Fatihah ping 1000. Kula urung mesti ping 1000. Mila dongane bunda luwih mandi tinimbang kula. Itulah alasan kenapa saya jadi suami setia. Iya. Terpaksa matamu, terpaksa. Terpaksa. Fatihah. Ya ngono to, ndek bojo cerewet ya cekel cangkeme Fatihah. Muga-muga bojoku ora cerewet, Fatihah. Ndelala pas di Fatihah melek ah sampe kabruk raimu. Mila jenengan pirsani, lak maca Dzikrul Ghafilin niku paling kathah sing diwaca napa? Fatihah. Fatihah. Nggih, Cak, Fatihah teng Dzikrul Ghafilin niku nyuwun sewu lak komplit. Kiai kula niku lak maca Fatihah ping 1000, Cak. Kuwabe di Fatihah, Cak. Dari A sampai Z semuanya di Fatihah. Lah, cara awake dhewe niki ngopo kok sowan ulama-ulama njaluk donga? Alasannya sederhana, karena lisannya para ulama dan kiai itu jauh lebih banyak membaca aurat, lebih banyak membaca sholawat, lebih banyak membaca kalimat thayyibah. Lisannya nggak pernah kering, selalu basah dengan kalimat-kalimat thayyibah. Mila lak wong-wong ngoten iki nyuwun sewu cedhak kalih Gusti Allah iki lumrah. Mila kula matur, saniki niku musim pemilu kuwabe wong berbondong-bondong nyalon legislatif. Berarti napa? Kesempatan dadi waline Allah niku luwih gampang. Soalnya napa? Ora ana saingan. Di saat semua orang pengen jadi anggota DPR, kula tak nyalon dadi wali mawon. Ora ana saingane. Lah, anak buah Cak Imin nak kuwabe nyalon DPR, saingane akeh. Lah, nyalon wali ora ana saingane. Mila kemungkinan dadi wali sakniki luwih gampang tinimbang jadi anggota DPR. Soalnya saingannya terlalu akeh. Napa, Bu? Oh, nyalon kiai oke saingane. Lah, kiai niku ora ana saingan, goblok. Kiai saingan. Lah, kula sering ngomong, saya itu kalau semakin banyak pendakwah yang muncul, saya malah senang. Berarti itu mengurangi beban dakwah saya. Lho, kuwi lak bahaya, lak munggo sing ra payu. Lho. Lak kula lak kuwalahan. Nggih napa mboten? Pokoknya kalau saya semakin banyak dai, semakin banyak kiai, ustadz, kalau saya semakin senang. Berarti nopo? Berarti beban saya bisa dibagi dengan yang lain. Karena domain dakwah ini terlalu luas. Wong sak oke-oke kiai kaya ngopo? Lak sing payu ning lonte lak ya mengaku tok, arepe ngapa kowe. Jadi ora usah khawatir, cah. Kaya aku, Cak Imin, bapak-bapak, mriki Mas Tartono, macam-macam ini. Nyuwun sewu, kita semuanya berada di atas panggung yang sama, tapi dengan amplop yang berbeda. Jadi wis ana jatahe dhewe-dhewe kok. Gus, saniki sing melu-melu nyontoh dakwah Gus Miftah kathah, santai mawon. Strategi bisa dikopi, rezeki nggak bisa dipaste. Lah. Ngono kok. Wong padha-padha diundangi ngono ya hasilnya ya beda kok. Beda. Sing ora ana bedane lak sing ngundang PKB wis belas ana bedane. Lha nek dipikir-pikir iki, mbiyen kula niku tasih SMA pas pertama kali PKB itu dideklarasikan. Teng Lampung niku sing rawuh waktu itu Pak Matori Abdul Jalil. Kula niku ajeng tumbas kaos PKB niku mawon ngedol pitik. Lah, mbiyen dilakoni tenan niku. Bapak kula niku termasuk deklarator teng desa mriko, teng Lampung. Mbiyen teng Gor Sabure niku kula melu, wis numpake truk. Panas, kaose tuku dhewe. Jajal sakniki. Partai-partai niku nyuwun selak ngumpulke wong niku mesti ragate kathah. Nggih napa mboten? Umpama partai-partai iki modele kaya Gus Miftah mangkat dhewe teko dhewe ngoten iki kira-kira murah napa mboten? Murah. Tapi ora mungkin iso wong ora kondang kaya aku kok. Angel, angel. Lah mila pintere Cak Imin mergo ora rumangsa ora ngumpulke dhewe larang, ya nebeng-nebeng ini iki sing bener iki ngoten niki. Wonge ya teko niki lho. Ya melu guyu. Ora bahaya ta, ora. Cah kendel loh. Nah, sing paling cilaka niku napa? Miturut Al Habib Ahmad bin Hasan Al Atos. Beliau mengatakan begini. Wasallim li ahli laifi kulli muskilin ladaika ladaihim wadihun bil adillah. Sing paling cilaka niku napa? Jangan kalian mengkritik setiap kejanggalan yang kau jumpai dari orang-orang yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala, sebab mereka punya dasar ilmu yang belum engkau ketahui. Kula niku melihat saniki ngeten, Cak, di era medsos itu. Tiang niku suudzone karo wong alim karo kiai niku semakin gede. Niku ora kena. Saya kemarin di Mekah itu selain ketemu Cak Imin, saya ketemu dengan Habib Jindan. Beliau dawuh sama saya begini. Saya itu seneng Gus Miftah dekat dengan Habib Lutfi, Gus Miftah dekat dengan Mbah Dimyati Rois almarhum, Gus Miftah dekat dengan Yaidah, dulu Yaidin Ploso. Napa Bib? Murid itu salah melakukan perbuatan yang salah kalau dia punya kiai, punya guru itu bisa benar. Karena kiai mesti duwe dalil. Tapi murid sak bener-bener wong lak ra duwe guru senajan to bener iso salah. Kita itu mohon maaf wis ora duwe guru, senengane suudzon karo guru. Mila niku wau ladaika ladaihim wadihun bil adillah. Kalau sebab mereka mempunyai dasar dan ilmu yang belum engkau ketahui. Dadi lak ra ngerti ki mendingan meneng. Lah kula mbiyen melu kiai-kiai kula niku duwe cara ngaji ngeten. Kalih kiai niku. Ngerti ra kena ngomong, ora ngerti ra kena takon. Belajar sangka sejarahe Nabi Musa belajar karo Nabi Khidir alaihi salam. Nabi Musa niku dianggap gagal napa? Mergo kakean takon. Sak pola-polae Nabi Khidir, Nabi Musa takon, akhirnya dianggap gagal. Wis kerasa melu aku. Maka guru niku dalam bahasa Arab bisa disebut banyak hal. Muallim, muaddib, mudarris, murabbi. Mila napa lak kula kirim Fatihah kagem guru kula, gurune Cak Imin niki Mbah Dimyati Rois umpamane. Wa ila hadrati syekhina wa murabbi ruhina Mbah Dimyati Rois. Karena tingkatan tertinggi dari seorang guru adalah murabbi ruh. Napa sing dimaksud murabbi niku? Pemelihara. Umpamane kula ngaji ning klub malam, kula pengen nakal. Kula seolah-olah diawasi kalih guru kula. Itulah yang dimaksud dengan murabbi ruh. Aku isin karo guruku. Masa aku duwe guru kaya Mbah Dim kok aku nakal. Aku isin karo guruku. Masa aku duwe guru sekelas Habib Lutfi kok aku nakal. Niku namine murabbi ruh. Mila lan jenengan orang ngerti, rasa suudzon. Dan hari ini penyakit yang paling nampak di masyarakat niku nopo? Seneng banding-bandingke guru. Mila lagune Mas Dimas Tejawa nopo? Aja dibanding-bandingke. Ora kena, Pak. Jenengan seneng kalih kula angsal, tapi jangan sampai kemudian menjelek-jelekkan orang lain. Kula paling ra seneng lho ana wong teko wadul. Kiai nika pripun nggih, Gus? Lah derajatmu ki dudu kiai kok ngerasani kiai. Derajatmu dudu Habib kok ngerasani Habib. Jenengan mesti takon meneh, bagaimana pandangan Gus Miftah? Dzurriyyahnya Nabi itu sampai hari ini masih terjaga dan masih ada. Karena Imam Mahdi itu pasti dzurriyyahnya Kanjeng Nabi. Tapi lah jenengan tak akon kula, Gus napa Habib niku mesti dzurriyyah Kanjeng Nabi? Wallahu a'lam bishawab. Tapi kalau penghormatan kepada para dzurriyyah Nabi, Sayyid Abdullah Al-Haddad beliau mengatakan, wa ala kafatil muslimin ayya'taqidu hubbahum wa mawaddatahum wa ayyuqiruhum wa yu'azzimuhum bi ghairi israfin wala huluwin. Kalau dengan dzurriyyahnya Nabi, tolong jaga, hormati, muliakan dengan biasa-biasa tanpa melampaui batas dan berlebih-lebihan. Tapi lah jenengan takon kula, Habib niku mesti dzurriyyah napa mboten? Kula jawab wallahu alam bisawab. Kula niku lak rodok nesu gara-gara napa? Ana sing takon tentang garis nasabe Habib Lutfi. Niku mboten suul adab, tapi biadab. Sak dhuwure suul adab niku biadab. Lah jenengan takon dzurriyahe Habib sapa, nasabe kepiye, niku monggo lah. Tapi lak kelasnya Habib Lutfi, ampun, jenengan kurang ajar nih, kewanen niku. Habib Lutfi niku presiden ulama sufi sedunia. Besok tanggal 29 Agustus multaqo ulama. Yang daftar sudah 60 negara. Kula melu ngewangi. Ketuane sak donya Habib Lutfi. Lah mosok jenengan dadak takon nasabe Habib Lutfi pripun? Niku mboten suul adab, tapi biadab. Sak dua blek ndablek kula nek kalih guru niku mesti manut. Wong kula ngrumangsani, kula iso kaya ngene mergo dawuhe guru. Mergo manut kalih guru. Mila kula suwun nggih jamaah Ahad Pahing, ra usah banding-bandinge sawiji siji-sijine kiai dengan kiai yang lain. Niku mboten pareng. Aku seneng karo Habib iki, ra seneng karo Habib kae, niku penyakit. Kaya kula santri ana wong matur jamaah, "Gus, wingi kula pengajian kaliyan Pak Kiai ngelek-ngelek Gus Miftah." Kula ngomong, "Sing salah cangkemmu." "Loh, kok kula sing salah, wong kula ngandani jenengan kok." Ngopo kok dadak wadul karo aku? Ora penting. Padha karo jaman biyen alak bocah niku gelut ning dalan, anake wadul ning wong tuwa, nyuwun sewu. Sing diseneni sinten? Anake. Lah saniki nyuwun sewu, anak dijewer karo guru, dilaporke polisi. Atas pasal kekerasan. Lah kula mbiyen wadul, "Pak, kula diseneni kalih guru kula," malah digebuk oleh bapak kula. "Dapurmu sing nakal kok." Cangkeme kapok. Nah, santet meteng lho kowe. Nah, kula ajeng ngaji piye carane dadi mergono Cak Imin iki dadi pemimpin sing top wonten kitab Al-Minanul Kubro. Tapi sakderenge saya minta Cak Imin untuk memberikan sambutan. Tepuk tangan untuk Cak Imin, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa. Ayo, ngadeg Cak, berdiri Cak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Yang kita muliakan, kita cintai Bapak Kiai Miftah atau lebih dikenal dengan Gus Miftah beserta Ibu Nyai dan seluruh keluarga Pondok Pesantren Ora Aji yang saya hormati. Para tokoh-tokoh masyarakat yang hadir yang saya hormati, ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat sekalian yang saya muliakan. Terutama ibu-ibu, di depan saya ini paling banyak ibu-ibu, alhamdulillah. Pertama, saya sungguh berbahagia, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala malam hari ini akhirnya bisa mengikuti Gus Miftah dalam pengajian rutin Sabtu, apa ini? Sabtu Wage. Sabtu Legi malam Minggu Pahing. Alhamdulillah, seneng banget. Saya sudah kira-kira 2 tahun yang lalu ketemu Gus Miftah, diajak rutinan sekali-sekali. Alhamdulillah akhirnya berhasil dan melihat ibu-ibu yang banyak, bapak ibu sekalian, alhamdulillah. Mugi-mugi silaturahmi kula kali Gus Miftah kali sedaya ingkang rawuh berkah lan manfaat dunia lan akhirat. Amin. Mugi-mugi silaturahmi niki dadosaken Persaudaraan, kekeluargaan abadi ila yaumil kiamah sampai akhirat nanti. Amin. Kula niki pengagum Gus Miftah. Napa sebabe? Sami kaliyan jenengan sedaya. Gus Miftah niki ngajak terus-menerus mendekati Allah dengan gembira. Betul napa betul? Ngajak dumateng Allah kanthi seneng-seneng. Biasanya ketemu kiai senep tok isine. Niki seneng tok, alhamdulillah. Ini salah satu yang terus dikembangkan warisan para wali-wali sehingga Islam berkembang sangat luar biasa di tanah air. Alhamdulillah. Mugi-mugi Gus Miftah sehat walafiat terus, saged nerusaken warisan wali-wali mengembangkan Islam dengan penuh kenyamanan dan kebahagiaan. Alhamdulillah. Menika penting amargi sedaya kehidupan kita menika khususipun sebagai bangsa yang terus berkembang menuju bangsa yang maju masih banyak sekali problem dan persoalan. Nek ditakoni sapa sing paling duwe utang mesti ngajunge luwih akeh. Nggih napa nggih? Cedhek kiai didongakno, cedhek Gus Miftah didongakno, syukur-syukur dilunasi karo Gus Miftah. Amin ya robbal. Oleh karena itu saya berterima kasih kepada Gus Miftah. Saya menyebutnya kiai paling larang sa-Indonesia. Makane PKB gak patiya seneng ngundang. PKB ku nek karo barang larang-larang gak seneng. Alhamdulillah. Gus Miftah ini salah satu kiai yang mampu membawa dakwah sedaya dengan penuh kesungguhan tanpa merasa berat. Nggih napa nggih? Jenengan rawuh mriki abot napa enteng? Napa malih sadurunge dikeki musik wau? Alhamdulillah. Kula nyuwun ngapunten rada telat wau mergi saking bandara, sejak bandara Jogja wadoh niku lho. Akhire turu sik teng mobil. Tangi-tangi moro-moro teng restoran. Wis kadung ana ya wis dipangan dhisik titik, akhire telat. Nggih, alhamdulillah saged nututi acara menika. Hadirin wal hadirat sekalian, ingkang pertama tentu kula sangat berharap bertemu panjenengan sedaya, ngarap keberkahan silaturahmi dan kebersamaan rutinan Gus Miftah menika. Amargi donga panjenengan sedaya khususipun Gus Miftah di tempat yang begitu ramai ini, insya Allah menjadi doa yang makbul dan berkah. Amin. Wong nek pun kumpul luwih telok tekok 40 niku insya Allah dongane manjur. Dadi nek teng mriki dongane manjur belum tentu karena Gus Miftah. Tapi karena saking banyaknya orang hadir dan insya Allah semakin banyak semakin kabul seluruh doa hajat kita. Amin. Oleh karena itu saya sangat kagum dengan pesantren Ora Aji ini. Jenenge Ora Aji tapi tambah dino tambah. Jenenge Ora Aji tapi tambah dino tambah nyenengke. Alhamdulillah. Menikalah contoh pelajaran dari warisan yang terus dikembangkan para kiai, terus tumbuh di mana-mana. Gus Miftah niki nek ceramah sing teko puluhan ribu. Ketoke sakniki kiai paling kathah sing ditekani jamaah niku Gus Miftah. Nggih napa nggih? Kula sampai heran nopone sing menarik kali Gus Miftah niku. Nopone? Oh, gondronge. Nek kula sing menarik saking Gus Miftah niku napa? Senenane. Ngertos senenane niku. Dukanane niku seneng nyenengno. Kalih paling kathah dugi niku kula survei nggih. Kenapa banyak orang datang itu ternyata banyak orang yang patah hati. Dan kalau cerita dengar ceramahnya Gus Miftah itu jadi optimis, gak sido patah hati. Betul napa betul? Oh, patah hati kabeh iki. Ibu-ibu, bapak-bapak sekalian ingkang kawula mulyakaken, mugi-mugi Islam teng Indonesia menika berkembang penuh kebahagiaan dan kesyukuran. Amin. Wali-wali khususipun Sunan Kalijaga niku saged ngadaptasi niku napa? Mengambil saripati budaya, saripati tradisi digabung dengan ajaran agama. Niki ingkang ndadekno bangsa Indonesia tambah dina tambah rame, tambah dina tambah kuat imane, tambah dina tambah kuat jamaahe. Alhamdulillah. Tapi bukan hanya sejarah kekinian, sejarah dulu juga begitu. Umat Islam Indonesia itu dari dulu yang paling ditangkap dari seluruh ajaran agama, dari seluruh budaya, dari berbagai belahan dunia, negara-negara lain, yang paling ditangkap itu isinya, bukan pakaiannya, bukan tampilannya, tapi yang ditangkap itu isinya. Ini karena cara mengajarkan para guru-guru, para wali-wali menika sungguh sesuai dengan apa yang menjadi kebutuhan umatnya. Alhamdulillah. Kula remen sangat model-model pengajian Gus Miftah menika dikembangkan. Wow, Gus Miftah cerita ada kiai-kiai yang bisa kopi, motokopi model Gus Miftah. Nggih, alhamdulillah. Sebanyak-banyaknya semakin baik bagi pengajaran pendidikan dan penyadaran agama. Sehingga Islam berkembang untuk menopang kemajuan bangsa. Amin ya robbal alamin. Kula mriki nggih nyuwun donga kalih Gus Miftah lan sedaya ingkang rawuh. Mugi-mugi perjuangan kula di dunia politik diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Diparingi jalan lempeng, terus mendapatkan hidayah, kemudahan dan keselamatan serta kesuksesan bagi pengabdian Ahlus Sunnah wal Jamaah. Niku mawon donga ingkang kula harapaken saking Gus Miftah lan panjenengan sedaya. Amargi perjuangan politik niku mboten ringan. Wis kerja apik-apik cek disalahno niku namine politik. Tapi perjuangan tanpa politik bagaikan makan tanpa garam. Perjuangan politik adalah bagian yang tidak terpisahkan dari kehidupan. Mbah Hasyim Asy'ari menika saderenge mendirikan NU, mulai pertama ndamel yang namanya tim yang disusun khusus untuk berangkat ke Saudi Arabia. Namanya apa? Komite Hijaz. Komite Hijaz ini tujuannya memprotes kerajaan Saudi yang akan menggusur makam Rasulullah dan akan memaksakan hanya satu model cara beragama dan ibadah di Masjidil Haram. Tim ini dipimpin oleh Mbah Wahab, tapi sebelumnya dipimpin oleh Kiai Asnawi untuk bernegosiasi dan memohon kepada kerajaan jangan menggusur makam Rasulullah, juga jangan memaksakan model Wahabi dalam ibadah di Masjidil Haram. Ini politik. Kenapa politik? Karena berurusan dengan kekuasaan dan pemerintahan negara lainnya. Mugi-mugi contoh yang dibuat Mbah Hasyim menika pemerintah Indonesia bukan hanya saged menolong bangsanya sendiri, tetapi juga menolong bangsa-bangsa dan umat Islam di berbagai negara. Amin ya robbal. Niki sing paling pokok niki sakniki wonten musibah berat. Di mana? Di India. Wong Islam, wong Kristen sing beda agama di India di kuyo-kuyo, disiksa. Alhamdulillah Indonesia aman, tentrem, damai. Insya Allah Kalau pemerintah kita kuat, negaranya semakin maju, kita akan mempengaruhi India nyuntuh seperti Indonesia. Alhamdulillah. Teman-teman kita di Myanmar disiksa, dihina karena beda keyakinan dan agama. Insya Allah kalau Indonesia kuat bisa menolong saudara-saudara kita di Myanmar. Amin ya robbal alamin. Inilah kekuatan Islam di Indonesia yang insya Allah kita sedaya ingkang rawuh menika saged dukung dan menopang melalui doa dan ikhtiar bersama-sama. Amin ya robbal alamin. Matur nuwun Gus Miftah, kula saged rawuh dan sowan panjenengan, saged sowan sedaya ingkang hadir. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh terkabul seluruh hajat dan seluruh cita-citanipun. Amin. Minimal putra-putri kita salah satu dados koyok Gus Miftah. Leres? Kenapa kok pingin koyok Gus Miftah? Sugih? Gondrong? Kenapa malih? Laris? Keren? Mugi-mugi salah satu dari keberhasilan Gus Miftah nurun dumateng anak kita sedaya. Amin. Alim ilmunya, laku pengajiannya, gede amplopnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten. Tepuk tangan untuk Cak Imin. Alhamdulillah. Rabbana fa'ala bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqina wa faqi ahlana wa qarabati lana fi dinina ma'a ahlil qutri unsa wa dzakar ma'a ahlil qutri unsa wa dzakar Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karoma warzuqil kulla. Jadi tadi doa terakhir besar amplopnya dan itu dimulai dari Cak Imin. Ya. Tadi lah Cak Imin ngendikan toh, orang politik itu banyak berat karena banyak kritikannya. Saya sampaikan Cak, lebih baik dikritik karena melakukan sesuatu daripada tidak melakukan sesuatu hanya karena takut dikritik. Wah, itu masuk sing gare larangi ngono kuwi. Ya. Niat baik memang tidak selalu diterima dengan baik, tetapi akan selalu menemui akhir yang baik. Amin Allahumma amin. Sebelum saya lanjutkan, biasa malam Ahad pahing niku mesti ana sing mlebu Islam, Cak. Mesti ana sing mualaf niki. Mesti niku. Sing lucu anak kula wedok niki wau, neng Mekah. Mudhun iki takon ngeten iki. Kalih bundane, "Bun, Bun. Cak Imin kalih Cak Percil niku bedane napa?" Kaduru gak? Aduh. Lak pendapate oke Cak Percil neng, lak pendapatannya oke Cak Imin. Yang mau mualaf mana? Riki yang mau mualaf sebelum saya lanjut ngaji. Ayo maju sini yang mualaf. Dia bari ada tak? Sini, Masya Allah. Sini kasih jalan, Ini juga ibu-ibu coba dilihat di depan. Cak Imin ki so ampuh, mergo duwe ibu sing ampuhan. Iki ibuke Cak Imin iki. Tepuk tangan untuk ibu. Dongake Bu nggih. Kula iso sugih kaya Cak Imin, Bu. Ning tetep kondang kula kok. Berapa orang nih yang masuk Islam ini? 3. Oh, 3. Baru dokumennya baru 2. Sini, Dok, sini. Ngapunten nggih, Bu. Sini. Oh, enggak mriki madhep mriko. Itu suami, ini istri, ini 2 anaknya. Yang masuk Islam mana aja? Istri sama 2 anak. 2 anak. Sampean sudah? Oh, di sini juga ya? Oh iya, lupa saya. Karena banyak, mungkin udah ratusan Cak di sini itu yang udah masuk Islam. Tapi lucunya nopo, Gus Miftah itu sering mualaf ke wong. Tapi survei di 7 provinsi yang banyak non-Islamnya, Itu tokoh Islam yang paling disegani di kalangan orang Kristiani itu memunculkan tujuh nama. Satu, Ki Haji Abdurrahman Wahid, Gus Dur. Nomor dua, almarhum Ki Haji Zainuddin MZ. Nomor tiga, almarhum Ki Haji Hasyim Muzadi. Nomor empat, Buya Syafi'i Ma'arif, Muhammadiyah. Nomor lima, Profesor Dr. Quraish Shihab. Nomor enam, Profesor Said Agil Siroj. Nomor tujuh, Miftah Maulana Habibur Rahman. Wah. Namine Mbak sinten? Santi. Santi, Santi Om, Santi. Oh, bukan ya, bukan. Oh, ini Nuraini Santi ini. Iya. Cianjur, agama sebelumnya Katolik. Iya. Kenapa masuk Islam? Dipaksa sama suamimu? Enggak? Tidak. Oh, tidak. Kenapa? Pengen mengikuti Nabi. Oh, Masya Allah. Tepuk tangan tuh Mbak Santi. Kenapa awalnya pengen masuk Islam? Kenapa Mbak Santi? Gak apa-apa, cerita aja gak apa-apa. Yang penting jangan menjelekkan agama sebelumnya ya, gak boleh. Nah, kenapa, Nduk? Tergerak hatinya kenapa? Karena melihat suami. Oh, karena melihat suami. Ya. Suamimu apik pokoknya ngono. Dulu suami juga di sini ya, Le ya? Iya. Mualafil ya? Tahun kemarin ya? Tahun kemarin. Juni itu ya? Juli. Oh, Juli, oke. Waktu itu udah menikah belum? Sudah. Oh, sudah, tapi kalian belum masuk Islam ya? Belum. Oh. Mas siapa ini adiknya? Sayang? Mas siapa namanya? Bian. Bian. Vokalisnya Baginda sih. Sebenarnya aku ingin mengungkapkan rasa. Tok gancel, tok gancel, tok. Dek Bian juga pengen sadat sama Gus Miftah? Ya. Enggak terpaksa? Enggak. Ikhlas? Ikhlas. Karena keinginan sendiri? Ya. Ya, terus adiknya satu lagi siapa sayang? Raya. Raya siapa namanya? Arsanti. Raya? Raya Arsanti. Raya Arsanti. Raya pengen baca syahadat bareng-bareng sama kakak sama mama? Iya. Nah, enggak terpaksa ya sayang ya? Iya. Ya, alhamdulillah. Ya, kita selawat bareng-bareng syahadat disekseni. Mungkin ada lagi satu lagi. Oh, itu belakang lagi. Ya, Masya Allah. Coba dikasih mic Mas, gitu. Mbak siapa namanya? Sik mic mati. Kuwi mic durip yo tukang sone tak pateni lho engko ngono. Mbak siapa namanya? Mati lho, Cok. Wah, jan. Ana Cak Imin kok ngisin-ngisini mic mati lho. Kan aku malu. Mbak siapa namanya? Mbak Rusmiati. Mbak Rusmiati dari mana, Mbak? Dari Magelang. Oh, dari Magelang. Umur berapa Mbak Rusmiati? Umur 48. 48. Sini sama siapa ke sini tadi? Sama jemaah. Sama jemaah yang lain. Iya. Enggak sama suami? Enggak. Kenapa? Enggak mau ikut. Oh, enggak mau ikut. Iya. Pengen masuk Islam? Iya. Agama sebelumnya apa, Nduk? Nasrani. Oh, Nasrani. Iya. Kenapa pengen masuk Islam? Ya, ikut suami. Oh, ikut suami. Suami sudah. Iya. Tapi kan enggak dipaksa sama suami? Enggak. Nah, kenapa kok pengen masuk Islamnya melalui Gus Miftah? Kan di Magelang banyak kiai. Iya. Ya mergo sing ganteng Gus Miftah. Tahu Gus Miftah dari mana? TikTok, YouTube, apa Instagram, apa-apa? Dari YouTube. Dari YouTube. Suaminya kan sering lihat TikTok itu. Dari oh, sering lihat TikTok. Kan kita wali TikTok ya. Mbak Rusmiati. Pun, berempat, ini nanti istimewa. Sing tanda tangan saksi mungkin Ketua Umum PKB, Muhaimin Iskandar. Oh. Keren. Jadi sesuk Cak Imin itu dari semua amalnya dihisab karo malaikat. Kan mlebu surga. Muhaimin takon to. Malaikat, napa kula mlebu surga? Napa kula ben taun haji? Ora. Ngapa kula saged mlebu surga? Napa kula ketua umum PKB? Ora. Napa kula wakil ketua DPR? Ora. Lah napa kula iso mlebu surga? Mergo tanda tangan saksi mualaf ngene Gus Miftah. Dadi sesuk mlebune surga Cak Imin iki atas jasa dari Gus Miftah ya. Dibaca bareng-bareng nggih, Mbak Rusmiati, Bik Bian, Raya, Mbak Santi ditirukan. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Saya bersaksi dengan sebenar-benarnya bahwa tidak ada Tuhan Bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Melainkan Allah. Dan saya bersaksi. Dan saya bersaksi. Dengan sebenar-benarnya. Dengan sebenar-benarnya. Bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Utusan Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallu ala Nabi Muhammad. Saya itu baru buat itu, Cak. GMMC, Gus Miftah Mu'alaf Center. Karena udah banyak, termasuk yang di Jakarta, di mana-mana ini pada protes kok nggak ada keberlanjutannya. Nah ini saya mau berusaha untuk membuat itu supaya yang mau belajar agama Islam ada wadahnya. Ya, ya. Sah, Mbak Santi, Dik Bian, Raya, Rusmiati sebagai seorang muslim dan muslimah. Mudah-mudahan istiqomah. Wong sak mene mbane niki nyuwun sewu. Yang suci jenengan berempat. Dosanya kemarin semuanya diampuni oleh Allah. Dongake Gus Miftah, dongake Bunda, dongake Cak Imin muga-muga dadi wakil presiden. Wah. Dongaku lho, Cak, dongaku lho, Cak. Aja lali lho. Lah, lak mau ngamplop pegah aku. Dongake semuanya. Mudah-mudahan akad peng semuanya istiqomah ya. Dongake kabeh, Nduk ya. Wis, engko adik-adik tak sangoni kabeh. Ya, sangoni kabeh. Nah, yo kiai sugih kok wadah. Itu yang bawa apa itu? Ada Quran sama mukena, oh mukena. Ya, dikasih Quran satu-satu. Itu, Dek. Dongake ya semuanya ngiduk ya. Dongake Indonesia presidennya Prabowo, wakil presidennya Cak Imin. Wah. Gagah. Aku dadi menteri negara urusan khusus disingkat Menragus. Menteri negara urusan khusus. Kayak Pak Prabowo, Gus doakan saya jadi presiden, besok Gus jadi menteri agama. Moh aku. Aku jadi menteri agama sing seneng jamaah ngundang gratisan kabeh. Ora sah menteri-menterian tetep ngaji nggih. Sing dadi presiden karo wakil presiden Cak Imin mawon. Aku kurang api apa karo Cak Imin iki. Ngono cik larang yang ngarani. Allah. Ini Cak, yang dua nunggu nyusul nggih. Saksi satu Cak. Saksi dua Pak Polisi ya, Om Tartono, men selamat songko jabatan polisi ini. Nah, dengan Om, satu lagi Om, jenengan Om, saksi dua Om. Kasih ngide, semangat. Kamu kelas berapa, Raya? Kelas 2. Kelas 2. Mas Bian kelas berapa, Sek? Kelas 1 SMP. SMP-nya di mana? Di Magelang. Oh, pindah dari Bekasi. Nanti datangkan yang menyatakan sini. Sini Bun Sangoni, Bun, tak cilik-cilik Bun. Tebu es ya. Ojo nggih FF, engko top up FF. Alhamdulillah. Udah ratusan, Cak. Kalau lagi adalah neng Taiwan, ya neng lebih Islam ini 5, wong Taiwan 4, orang satu orang Indonesia, neng Hong Kong, ben saya ke Hong Kong pasti ada masuk Islam. Ya tak sangoni, tak cilik, Ciro lupat mo mangatus, Ciro lupat mo kayak si, anu, nyong Rusmiati sejutanya Rusmiati, wong adoh kayak mesake kayak. Nah. Pon, nenggah mriku, ngaji, melu ngaji. Nduk, nanti kalau ada apa-apa tanya ke pondok ya, kayak biasanya ya. Insyaallah. Dadi jenengan ini dadi saksi wong mualaf wis bola-bali nggih teng pondok nggih. Nggih. Insyaallah. Ah. Kula ajeng ngaji keterangan wonten kitab Al-Minanul Kubro, mergono calon wakil presiden teng mriki. Muga-muga Cak Imin kuat dadi wong gedhe nggih. Bu Rusmiati dongake Bunda bener-bener bersih dari cancer ya. Nah, istri saya itu survival cancer, Cak. Nggih, sudah tahun keberapa saya? Yang keempat ya. Tahun ketiga. Besok Agustus ini mau cek ke Malaysia, ke Beacon Hospital di Petaling. Saya itu power of selawat nggih bojo kula niki. Bojo saya itu baru tahu cerita itu setelah beliau dinyatakan sembuh bersih. Jadi dokter yang menangani pertama kali itu ngendikan ngaten, Gus, mohon maaf, mungkin istrinya Gus Miftah hanya bertahan 2,5 tahun. Saya baru capek-capeknya pulang dari Palembang. Ngendikan ngaten niku, Bu. Kalau saya bukan orang terkenal, tak giyebok ki cangkeme dokter tenan. Tenan. Wis emosi tenan kula. Ah, tak bawa ke Habah Lutfi. Beliau mengatakan apa? Tapi beliau nggak ngerti kasusnya. Le wa idza maritu fahuwa yasfin, yang menyembuhkan Allah, ora cangkeme dokter. Alhamdulillah, semua proses dijalani. Bunda tak suruh berobat waktu itu di Malaysia. Saya bilang, Bunda, kamu niat ke Malaysia nggak usah niat berobat, niatnya belanja saja, shopping. Berangkat saya kasih ATM, tapi saya tidak kasih nomor PIN-nya. Apaan minta nomor PIN segala, ada-ada aja. Konsepnya Cak Imin sama Gus Miftah itu workshop, suami work, istri shop. Bunda itu nggak pernah ke mall, nggak pernah ke pasar, tapi tiap hari paketan datang terus wis. Wis ora apa-apa aku. Ora apa-apa. Ya aku golek duit iki sapa? Untuk dirimu sayang, cie. Codot, codot. Bismillahirrahmanirrahim. Maqad haka Asy-Syaikh Tajuddin bin Athaillah radhiyallahu an. Syekh Tajuddin bin Athaillah menceritakan, anna Sayyidi Syekh Abul Hasan As-Sadili radhiyallahu taala anhu kana yaqul. Beliau menceritakan tentang Sayyidi Syekh Abul Hasan As-Sadili yang saya sering bilang. Imam Abu Hasan As-Sadili itu idolanya Kiai NU. Cuman Kiai NU itu salahnya satu. Imam Abul Hasan As-Sadili itu tokoh tasawuf, tokoh sufi, dan sekaligus orang kaya raya. Kesalahannya Kiai NU teng pundi? Kesalahannya Kiai NU yang dicontoh dari Imam Abu Hasan As-Sadili niku sufine, ora nyontoh sugiye. Padahal iso Kiai NU niku kudu sugih. Nah, mila niku Pak polisi, kula tau guyon. Apa bedane polisi karo kiai? Bedane siji. Polisi masalah jadi uang, kiai uang jadi masalah. Nah, niku polisi sing bosok. Lah polisi sing apik ya ora, tak ewangi ndak, tak ewangi. Iki lagi polisi apik iki. Polisi sugih. Ning ya ora tau mene duit aku ya padha ae. Lah piye Imam Abul Hasan As-Sadili niku mboten sugih. Kebun anggure berhektar-hektar, tuku jaran yang paling mahal gubernur Mesir nggak kuat beli, dia bisa beli. Kalau pengajian pakaiannya bagus-bagus. Jadi kula mbiyen tau pengalaman, Cak. Pas ngaji karo kanca-kanca sosialita pertama kali di Jakarta, saya dengan menggunakan atribut biasa-biasa saja itu nggak didengarkan. Maka waktu itu saya punya prinsip, kalau hanya gara-gara atribut yang kita gunakan dakwah dan Islam dihinakan, maka menggunakan atribut mahal hukumnya wajib. Sehingga kita nggak kalah sama orang-orang itu. Imam Abu Hasan As-Sadili niku nyuwun sewu bajune larang, dirasani karo jamaah kiai sufi kok pakaiannya larang, berarti nggak zuhud. Ketika tanya jawab matur, kiai kok jenengan nggak zuhud? Kenapa? Pakaiannya mahal, kudanya mahal. Apa jawaban Imam Abu Hasan As-Sadili? Aku sing duwe ra tau mikir, awakmu sing ra duwe kok malah mikir. Berarti sing ra zuhud raimu. Padha karo jenengan ora duwe Alphard kok mikir sing duwe Alphard. Pajeke pira, bensine entek pira, bane lak mbledos piye. Kuwi sak goblok-gobloke wong ora duwe kok melu mikir. Cak Imin sing duwe wae ora tahu mikir. Iya. Lha kula keren iku wajib supaya santri-santri di Indonesia itu punya impian bahwa jadi kiai bisa keren kayak Imam Abil Hasan As-Sadili. Imam Abil Hasan As-Sadili ku nyuwun sewu pakaiane larang-larang. Ketika dia tanya, dia mengatakan apa? Libasi yaqul, seolah-olah pakaianku mengatakan, inni ghaniyun, aku wong sugih, fala tarhamuni. Jangan pernah kamu kasihani saya. Tapi lah ngaji ning ngarepe jamaah pakaiane nglinting ambune klembak menyan, sarunge ngepir, seolah-olah pakaiannya mengatakan apa? Libasi yaqul inni fakir, aku kere, farhamuni, tolong kasihani saya. Ojo GGNU niku kudu gagah. Mula Cak Imin niku ngomong kiai larang niku jan lumrah. Jan kula kiai larang tenan, nak diundang pejabat, diundang BUMN ora larang ora usah ngundang ngopo. Mila PKB juarang ngundang ini. Lah cilaka to, lak diundang no. Alah Gus, Gus kanca dhewe, dancuk, dancuk aku. Apa kanca dhewe nis. Repot, repot. Anjan. Yes, rapopo. Ya sing apik yo ning Mekah lho. Apa bedane Cak Imin karo Cak Percil? Semeneng aku. Apa Bun? Oh, dagel mana Cak Imin karo Cak Percil. Ya beda, Nduk, Nduk. Apa kata Imam Abil Hasan Asadili? Layak mulu alimun fi maqamil ilmi hatta yubtala bi arba'in. Seseorang itu belum sempurna keilmuannya di makom, belum sempurna kealimannya di makom ilmu. Alim itu kan bentuknya macam-macam toh ki. Ana sing alim ilmu agama, ana sing alim politik, yes. Kayak Cak Imin ki insyaallah alim ilmu politik. Amin. Lah jenengan ngendikake, kamu kiai jangan ikutan politik, kamu salah. Lah kiai ra kena terjun di dunia politik, jangan salahkan kalau politikus isine wong elek kabeh. Nggih napa mboten? Mila ya kudu ana sing wani teng politik kaya Cak Imin iki wau. Niku. Senajan to kula niku ndek bahasa nggih. Ndek bahasa kula wingi nulis napa lali kula. Kula ngomong ngeten. Kadang dongeng tidak dimulai dengan pada suatu hari. Tetapi jika saya terpilih nanti, saya berjanji akan titik-titik. Lah, itu berarti musim kampanye. Lah Cak Imin insya Allah enggak lah. Enggak beda. Seseorang itu belum sempurna kealimannya di makom ilmu, sehingga dia diuji dengan 4 perkara. Yang pertama nopo? Syamatat samatatil a'da. Kegembiraan musuh-musuh. Jadi lah awake dhewe dimusuhi wong, musuh itu merasa hebat dibandingkan kita. Tapi kita bisa bersabar. Itu tanda-tanda kita akan jadi orang besar. Nomor 1. Nomor 2 nopo? Wa mulamatil asdiqa. Hinaan teman-teman. Kowe tau dinyek kanca-kanca ra, Cak? Iya. Wah, sering, sering. Ayo saiki jujur-jujuran mawon. Awal mula Ahad Pahing, Bu, saya mau cerita 2012. Saya itu gawe pesantren, ora ana wong lirik, malah dilokke. Miftah nasabe ra jelas saya gawe pondok. Tahun 2012. Bapakne mung kiai desa ing gaya. Niku biasa. Soalnya napa? Niku syaratnya wa mulamatil asdiqa. Ora ana wong percaya niku kula mbiyen iso gawe pondok. Alah, sapa? Sakniki mon ngoten, Miftah ki ra ngalim. Ya tak jawab ra masalah ra ngalim. Ra ngalime payu, cangkemmu ngalim ra payu. Ora ngalime larang. Lak bahasane Mbah Dim Yatin apa mbelani kula? Qalilum minal yaqin khairum min katsirin minal ilmi wal amal. Lah kula niku ora ngalim, tapi manfaatnya oke. Nyatanya ratusan orang masuk Islam melalui Gus Miftah. Alhamdulillah. Jadi hinaan teman-teman kudu dinyek, kudu direndahke, biasa niku. Miftah goblok, oh tenan. Ngono tau diundang wali kota Los Angeles Amerika Serikat. Tuh, Cak Imin iki pirsa, mungkin kader muda NU yang paling sering ceramah di hadapan presiden sinten? Gus Miftah. Lah wingi pas forum silaturahim ketua umum parpol sing ana Cak Imin niku, Indonesia 5 menit yang mimpin saya. Kenapa? Karena Pak Jokowi makmum sholat di belakang saya. Wah. Gagah. Aku mes sholat tengok ke belakang, luruskan dan rapatkan softnya di dalam sholat. Cak Imin, Pak Prabowo, Pak Jokowi jawab, enggih Gus, bagus. Cak Imin mana aku? Aku takbir Pak Jokowi, Cak Imin, Pak Prabowo, yo melu takbir. Aku rukuk yo melu meneh. Aku sujud yo melu meneh. Aku salam yo melu salam. Rampung salam aku nengok Cak Imin, cie melu aku cie. Cak Imin jawab cuaks. Kakak. Ya yes, rangira ta, Nduk ya Mas Bu. Kayak Miftah sering diundang kali presiden. Saya besok tanggal 1 itu istighosah kebangsaan. Setiap tahun saya diundang, tapi belas saya belum pernah berangkat. Istighosah sing bareng-bareng niku lho, Cak. Kenapa? Teng istana. Lah ngundangnya 2 minggu sakderenge. Saya harus membatalkan sekian banyak jadwal yang harus ketemu dengan rakyat kecil. Kula matur kali Mas Praktik. Mas, ora iso, Gus. Niki bisa tahun terakhir loh, Gus. Mbok melu, mboten. Lah napa? Hari itu tanggal 1 Agustus saya punya empat jadwal pengajian di Pantura. Demak, Pati, Jeporo, Kudus. Kalau saya tinggal ke istana, nyuwun sewu, aku lak dipisu-pisu wong cilik. Ayo, kula ra wani batalke. Lak sing liya wani batalke, kula tetep ra wani, kula konsisten. Kula diundang oleh Kapolri Maulid Nabi kurang 2 minggu. "Gus, Pak Kapolri pengen Maulid Nabi di lapangan Mabes Polri. Minta Gus Miftah ngisi tausiah." Saya nggak bisa. "Lu kenapa, Gus?" "Saya harus ngisi di pedalaman Sumatera Selatan. Tapi yang ini minta jenderal." Saya bilang, "Kalau jenderal niat nggak pengajian kapanpun bisa. Tapi lak wong cilik kurang seminggu tak batalke, wis mulai nyewa tendo, wis mikir macem-macem, aku bakal dipisu-pisui karo jamaah. Miftah wasu ngono biasanya." Nah, niku ra wani iku. Kula misuh fasih, wong kula ngerti ilmu tajwid kok. Panjang pendeke pas. Karena tahu makharijul huruf. Kayak kula takoni wartawan Australia, "Kenapa Gus Miftah sering bilang dancuk?" Saya jawab, "Dalam rangka mempertahankan kearifan lokal. Karena kalau nggak ada kiai yang ngomong dancuk, saya khawatir dancuk akan diakui sebagai milik Malaysia." Wah. Karena Malaysia titik-titik ngaku wayang Malaysia, reok Malaysia, batik Malaysia, keris Malaysia. Lah ora ana sing wani ngomong dancuk, bahaya. Jangan-jangan diaku milik Malaysia. Kan ra pantes Ipin-ipin ngomong dancuk. Ah, dancuk, dancuk, dancuk. Ah, ra kepen. Lah kula ya wani, ya biasa-biasa mawon. Kira pantes kok. Kita harus berani. Lah pas haule ngene Bapak Hasbullah nih kalau sing pas pandemi nih kok. Kan sing rawuh kuwatah ning kiai-kiai sepuh. Ana Pak Kiai Said, Pak Jokowi sambutan virtual, kiai-kiai NU Jawa Timur, kiai-kiai Jombang sedanten rawuh. Lah sing kon ngaji lak kula. 40 menit kula iki ngaji belas ra misuh punyai. Meneng aku wis ora misuh belas. Rampung ngaji. Sinten pengasuh Tambak Beras? Gus Hasib. Oh, Kiai Hasib. "Gus, aku gelo karo awakmu." Loh, aduh, didukani ki aku ngono. "Wonten dawuh, Kiai?" "Aku gelo karo awakmu." "Lah pripun, Kiai?" "Ngaji meh sak jam kok belas ora misuh iki kepiye?" Aku langsung batin, dancuk, dancuk. Ngerti yo misuh aku. Malah dipancing. Ya kula yo ngerti papan panggonan, lah ngaji karo presiden ngono yo ora misuh. Tapi lek esuk umpama aku ngaji ning istana Wapres, Waprese Cak Imin, aku tetep wani misuh kok aku ngono. Bola dhewe ya dah. Lah kepiye ora misuh? Wis sangune tipis ora misuh lah, ora legon aku. Oh, ora lega. Masyaallah. Wis ora apa-apa. Ngono misuh ngono, wingi survei Jayabaya College Institute. Dai yang paling disukai di Indonesia dari bulan Januari sampai bulan Juli. Nomor 1 12,5% Gus Miftah. Oh, gagah. Ngono ora entuk larang, cah, cah. Ya kayak iki ngeten lho nggih. Dai niku ideale ngalim kaya Gus Baha. Tapi nggih nyuwun sewu, kalau nunggu ngalim kaya Gus Baha baru dakwah, akan banyak ruang kosong yang orang banyak kehilangan dakwah. Idealnya wong ngaji niku kaya Gus Baha. Tapi nyuwun sewu, kaya Gus Umar niku takon. Lah kuwi ngenteni kaya Gus Baha. Sementara wong kaya Gus Baha niku ya jarang. Nggih to? Lah kudu ngenteni ngalim, ya ora bakal ana sing gelem ngaji. Maka bahasane Gus Miftah napa? Berdakwahlah sampai alim, jangan nunggu alim baru berdakwah. Padha karo ngeten, bersedekahlah sampai kaya, jangan nunggu kaya baru sedekah. Berangkatlah ke masjid sampai tua, jangan nunggu tua baru ke masjid. Ya lah nganti tua jek wis modar arep ngopo kowe, ayo. Ya mila nyuwun saya, wong mati niku syarate ra kudu tuwa. Mila senajan to Cak Imin luwih tuwa tinimbang Gus Miftah, Gus Miftah luwih enom tinimbang Cak Imin, bisa jadi sing mati Cak Imin dhisik. Nah, ini kan bisa jadi, bisa jadi. Lah aku duwe prinsip aja. Kenapa saya capek, sakit, istri melarang saya untuk berangkat ngaji, tetap ngaji. Karena annasu yamutuna ala ma'asu. Seseorang itu akan dimatikan sebagaimana kebiasaan dia hidup. Contohnya Mbah Maimun. Kebiasaannya haji ya sedone pas haji. Kebiasaannya seneng kalau Siti Khotijah ya dimakamke sak pemakaman karo Siti Khotijah. Senenge karo dina Selasa, sedone pas dina Selasa. Niku yamutuna ala ma'asu wa yub'asuna ala mamatu. Jadilah aku senengane ngaji. Iso aku ki matine pas pengajian. Kan keren. Nembe ngaji ning DPP PKB umpamane to, ndelah malaikate teko. Wah, diumumke sak Indonesia, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan tenang Ketua Umum PKB. Dia ora ana sing ngerti, biasa-biasa mawon. Ternyata. Ya Allah. Dadi lah pengen dadi wong gede ujiane papat, siji samatatil a'da, kegembiraan musuh-musuh, wa mulamatil asdiqo, hinaan kanca-kanca, wa ta'nil juhala, ejekan orang-orang bodoh. Wis mesti niku. Sonoen. Lah kula niku sederhana kok. Lebih baik saya dirasani daripada saya ngerasani. Gus, kok Gus Miftah selalu dibicarakan orang? Jelas aku terkenal. Kok dimusuhi orang? Aku kuat. Mila ora ana nabi niku musuhe mung tukang ngarit ya ora ana. Ya, Nabi Ibrahim musuh ya Namrud. Dadi sak level ngono lho. Lah Cak Imin yang sing musuhi ya wong sak level karo Cak Imin. Lah Cak Imin sing musuhi bakul kipas kaya iki ya ora. Ya ora masuk. Nyong tak sangoni kowe mesake. Oh, dolar aja. Lah dolar meneh. Ora mosok Cak Imin musuhe ngene iki ya ora babak ngono. Cak Imin yo sing musuhi wong gedhe niku ya lumrah. Musa sing musuhi Firaun. Kan ya ono Musa musuhi Balam, ulama top. Matine kafir. Ya sak wajare lho. Jadi ya musuh ki babak. Nabi Muhammad ya Abu Lahab, Musa Firaun. Ngoten. Lah aku mau dirasani netizen ki ya biasa-biasa mawon. Sakit hati Gus? Enggak. Kok bisa? Iya, karena komentarnya tidak pernah saya baca. Kurang men gawean. Nek sing posting awakmu sing komentar mung telu. Sing komentar aku lak ya akeh. Ya, mena kaya Cak Imin ki diejek wong ngono wis biasa-biasa mawon. Lho apa? Nyalon wakil presiden, surveinya ra mundak-mundak, wis biasa wae, ngono ki biasa wae. Lho, kan dakwatul madlum mustajabun. Doanya orang terdolimi itu diijabah. Mila jane aku ndek cita-cita pengen mendolimi Cak Imin sampai pilpres. Ben surveinya munggah. Karena terdolimi. Masyaallah. Kemudian yang keempat nopo? Lah niki sing rada abot niki. Wa hasadil ulama. Wis mesti wae ana ulama sing hasud. Mila Habib Lutfi niku tau ngendikan ngeten, "Le, akan datang satu zaman kamu akan menemui di mana hasudnya kiai itu lebih besar dibandingkan hasudnya santri." Saya waktu itu mikir apa, oh ternyata tenan. Tenan. Kiai iki yang duwe hasud. Lah hasude kiai niku mboten masalah nasab, nasib. Karena nasab tidak berbanding lurus dengan nasib, apalagi dengan nisab. Nah, kaya kula dimusuhi, niku mboten masalah pendapat, pendapatan. Lho sakniki nggih nyuwun sewu. Kula niku tau diundang ngaji wong, niku wong kentir. Kula mangkat ngaji niku mulih ngaji 25 menit disangoni $100.000. Apa ora nalar niku? Nalar ing pundi? Sampai senenge kali kula. Ngaji 25 menit disangoni $100.000. Berapa itu? 1,5 M. Sapa wonge sing cetha ora PKB? Yen ora PKB ora mungkin. Ora mungkin lah, ora mungkin. Lah Gusti Allah ki nitip kula kathah nggih lumrong santri tak gratiske kabeh. Sesuk bulan ngarep ki pondok ulang tahun seperti tahun biasa. Insyaallah sesuk kula bagi umroh gratis meneh. Amin. Lho. Sing wingi mangkat wong 12, sesuk ini tak ulang tahun ke-13 yo aku bagi 13 paket umroh. Mangkat bulan ngarep kuwi. Ya wis muga-muga mawon jenengan donga sing kathah, muga-muga jenengan entuk. Dadi lak Gusti Allah nitip kula kathah ki nggih lumrah. Wong kula yo ora tau njaluk-njaluk kalih wong. Undang-undangnya pondok ora izin niku oleh nampa ora kena njaluk. Mila kula blas isin. Nggawe proposal tipis halah gilani. Wa hasadil ulama. Terusane ngeten. Ah niki. Lak iso nglakoni iki dadi wong gedhe. Muga-muga kula ndonga tenan, muga-muga Cak Imin kuat. Amin. Fa in sabara ala dzalika ja'alahu Allah taala imaman yuqtada bih. Ketika bisa bersabar dengan empat hal itu, maka Allah akan menjadikan orang yang patut untuk diteladani. Muga-muga Cak Imin iki. Jadi abot, dadi wong gedhe niku encen abot. Encen abot. Tapi harus ada ikhtiar. Kula dhewe niku ora tau kok mbayangke mbiyen ngaji kula ning lokalisasi yang sudah bertahun-tahun kemudian menjadi viral. Ora ana ceritane. Bojo kula niku rabi kali kula nggih ra ngerti lak kula niku aktivis Sarkem. Lah nggih, kan kula ngematur, ya tidak semuanya harus dikasih tahu kepada pasangan. Daripada padu ya mendingan meneng kok arep ngopo niku. Ning nyatane kan kemudian orang tahu bahwa kemudian ternyata itu bener-bener maujud. Kula niku nyetok rukuh wae sak. Untuk saya bagikan ke anak-anak klub malam, ke anak-anak lokalisasi. Niku kula nyetok kathah. Quran. Dadi lah kula ngomong kali bojo kula, uang yang ada di HP saya, Bunda rasa takon. Kula niku dina Jumat tangan kula gabut. Ana manajer kafe, Gus, ana purel keluar pengen usaha. Nggih, tak sangoni, njaluk rekeningnya tak kirim. Gus, ana lonte tobat pengen dodolan ning omah. Dodolan kelontong apa dodolan kroto? Kelontong, ah kroto ya bahaya. Kula kirimi. Niku nyuwun sewu. Ya sing ra kuat ngono kuwi kathah. Nah, mila piye-piye wong wedok niku tetep luwih kuat tinimbang wong lanang. Buktine semua film yang menakutkan itu mesti bintang tamunya, bintang filmnya cewek. Nyi Roro Kidul cewek, Nyi Blorong cewek, Nini Pelet cewek, Nenek Sihir cewek, Wewe Gombel cewek, Kuntilanak cewek, Susana cewek, Suster Ngesot cewek, Sundel Bolong cewek. Kesimpulannya, makhluk yang paling horor dan menakutkan serta mengerikan di muka bumi adalah cewek. Alah, saya gagah-gagah ketua umum PKB lah ngatur DPW, ketemu bojone ya kiki ngon. Mbok ora. Ah, sak pinter-pintere kiai dikitak bojone ya goblok ndadak. Nah. Gus Miftah piye? Oh. Untungnya bojo kula niku ora galak. Mung merengutan. Tapi lah film sing lucu-lucu niku mesti lanang, Pak. Delok mawon wis. Ipin Upin lanang, SpongeBob lanang, Dono Kasino Indro lanang, Sinchan lanang, Mr Bean lanang, Tom and Jerry lanang, Scooby-Doo lanang, Popeye lanang. Kenapa? Karena makhluk yang paling menghibur juga selalu menjadi korban adalah lanang. Masya Allah, ya apa-apa. Ya. Apike kaya ngono ora kena larang, Cak. Insyaallah. Nah, fa in sabara ala dzalika ja'alahullahu ta'ala imaman yuqtada bih. Ya kudu sabar, Cak. Dikritik, dicaci. Ya piye-piye nggih nyuwun sewu, ana niku wong cilik ngrasani wong gedhe, ora ana wong gedhe ngrasani wong cilik. Sing ana niku sing ning ngisor ngrasani sing ning dhuwur, ora wong dhuwur ngrasani ning ngisor. Jenengmu sapa jenengmu? Ruslan. Sing ana iki Ruslan ngrasani Pak Jokowi, ora mungkin Jokowi ngrasani Ruslan, ora mungkin. Ketoke ning ngene Gus Miftah ana bakul kipas jenenge Ruslan ngono. Raine kaya kotak infak umpamane ora mungkin. Mesti awake dhewe sing ngrasani Pak Jokowi. Nah, sing ana sing ning mburi ngrasani sing ning ngarep. Ora mungkin sing ning ngarep ngrasani sing ning mburi. Dadi lah pengen dirasani ya gampang, ora usah dadi wong gedhe. Lah wadene Cak Imin ki dirasani, dicaci, dimaki, diejek. Lho, aku ki minta diseneni Cak Imin kok. Ana pendukungnya Cak Imin ki salah paham karo kula. Tapi kula mun feeling asline. Ajeng Muktamar. Kula kan konser kebangsaan teng Balai Sarbini karo Habib Lutfi kali Padi. Lah ana wong takon ngeten iki. Ana wong takon ngeten iki. Itu gimana NU mau muktamar kok bikin konser di Balai Sarbini? Kula jawab, guyon kula ora mboten Cak Imin, demi Allah mboten. Kula ngomong ngoten. Iya, kenapa NU bisa bikin konser untuk muktamar dan sebagainya? Karena NU itu hadir rahmatan lil alamin. Tidak hanya rahmatan lil muslimin, apalagi rahmatan lil muhaimin. Lah kula ngomong ngoten. Lah pendukungnya Cak Imin ki nesu. Ah iki piye to iki Gus Miftah iki? Lha nyatane tenan saiki Muhaimin ditinggal karo NU dancuk, dancuk. Mboten NU, mboten lah NU mboten, mboten. Lah NU mboten, tetep istiqomah. Lah ana sing ninggal mbok yo men nggih. Nyatane yo surveinya tambah dhuwur ya, Cak ya. Amin. Jadi ya ternyata cangkemku yo winget juga ya. Lah Mbah Dim sakderenge sedo tak critani guyu ngekek-ngekek. Mbah Dim niku sakit, kula teko mari. Mang takon Gus Salam. Sampai tiba sedone ora lara meneh. Sampai sing gali lubang beliau sedo niku kula, sampai saya ingin takon, dimakamke teng pundi, Gus? Nggih ta, Cak? Karena begitu sayangnya Mbah Dim niku kalih kula. Lah sing nguatke kula nggih niku nyuwun sewu. Senajan to sing hasud kathah, kiai-kiai sepuh niku rata-rata seneng kalih kula. Ajeng Mbah Dim, Yai Din, almarhum Ploso. Niku sakderenge sedo meneh kula sarung, sarung sing diincer kalau Gus Kausar. Begitu sedo sarungnya digoleki karo Gus Kausar. Padahal sakderenge sedo mun diwenehke kali kula. Gara-garane napa? Mbah Yai Din telepon, "Le rene penting." Begitu kula sowan teng Ploso, Mbah Yai Din dawuh, "Kowe jarene wingi nambani Mbah Dim critane kepiye?" Jadi Mbah Dim niku sakit, kula ditelepon kali Gus Alam nangis. "Gus, abah niku sakit, ibu wau dawuh. Mbok Gus Miftah kon tindak teng Kendal." Lho, hubungannya napa, Gus? Abah niku bendinten nonton YouTube Gus Miftah. Sapa ngerti jenengan dugi dadi tombo. Akhirnya kula langsung mangkat teng Kendal ngajak bojo, ning dalan-dalah ketemu truk sing bokonge gambare Gus Miftah. Lho, lak soal niku, Mas. Gus Miftah paling kathah wali bokong truk pokoke niku. Akhirnya kula mangkat ngoten niku. Alah kemayu, aku kaget. Ya sok-sokan. Dugi Kendal, Cak. Dugi Kendal niku seminggu sakderenge Cak Imin sowan mriko. Ngendikane Mbah Dim tasik teng kamar. 2 minggu Mbah Dim niku teng kamar tidak keluar kamar. Nggak mau ke rumah sakit, nggak mau dahar, nggak mau ngunjuk obat. Cak Imin pas sowan karena beliau masih di kamar. Begitu saya mau datang, Gus Alam niku matur, "Bah, Gus Miftah badhe sowan mriki mbok mandiriin." Miftah sapa? Miftah YouTube. Akhirnya Mbah Dim kersa siram, kemudian nunggu saya di ruang tamu. Kula sowan mriko jam 5. Badannya Mbah Dim niku suhunya sangat tinggi, 40-an. Di mriki dicekeli, sukune dicekeli, astane dicekeli, dipijeti niku. Kula sowan niku nangis, panas. Delalah krungu adzan maghrib pas kula poso Dawud. Allahu Akbar, Umi dawuh, "Gus buka riyin." Lah kula matur kali Mbah Dim. "Bah, kula buka ning abang nggih ngunjuk napa dahar." Akhirnya Mbah Dim ngendikan apa? "Aku pengen ngombe degan kaya Gus Miftah." Akhirnya ngunjuk degan. Kula buka mangan es buah. Mbah Dim ngendikan, "Aku pengen mangan es buah." Bar maghrib kula salat teng kamare Mbah Dim, jam 7:30 kula medal. Panasnya yang tadinya 40 turun jadi 36. Setengah jam kemudian Mbah Dim cerita, zaman ngaji kalih Mbah Yai Fadoli Senori Tuban. Untuk mengingat kembali memori beliau niku nyuwun sewu. Satu kalimat diulangi sampai 15 kali kula ngitung. Ngendikan ngoten niki. Zaman aku ngaji ngene Mbah Yai Fadoli Senori. Kalimat iku diulang-ulang. Jam 8 ngendikan pun lancar. Kula pamit mulih. Kilawakola ngendikane Gus Alam sampai beliau sedo, itu enggak sakit lagi. Lah mila nyuwun sewu, mungkin sing nguatke wong kaya kula kaya Cak Imin ngoten niki. Bola-bali dikritik, dicaci, dimaki kok kuat karena ada orang-orang soleh wali-wali di belakang kita. Amin Allahumma amin. Mila jenengan sing rumangsane ora soleh ya seneng ngumpul karo wong soleh. Insyaallah yanalus syafaah, la'ala bihim syafaah. Kita akan mendapatkan pertolongan dari orang-orang soleh. Pun ngoten mawon. Ya wis kaya Cak Imin ki karo partene dibuli sak nggon-nggon iso gedhe tetep jegenggek, bahkan survene naik niku lak ya mergo kathah dongane kiai. Nggih ta? Wong kula senajan to ya ora tau dilarangi tetep ndongake kok niku. Ya Cak Imin Al-Fatihah ya. Kalau meningkatkan surveinya PKB supaya naik itu masih bisa. Tapi kalau di Fatihah Cak Imin supaya tambah tinggi tetep angel atau ora iso. Ya tetep sami ini. Insyaallah. Pun jam 11, mereka undang-undangnya jam 11 kudu rampung, Cak. Ini pengajian paling tertib, jam 8 mulai, jam 11 rampung. Ketemu insyaallah bulan ngajeng ulang tahun pondok. Ayo bareng-bareng. Hasbi Rabbi Jalla. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi khairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqomah. Ya Allah ya Rabb, anugerahkanlah kepada kami semua yang hadir kehidupan yang istiqomah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizki wal ibadah. Anugerahkanlah kepada kami semua yang hadir ya Allah dengan bertambahnya ilmu, amal, rizki dan ibadah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Anugerahkanlah kepada kami semua ya Allah keturunan yang soleh solehah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Anugerahkanlah kepada kami semua ya Allah keluarga sakinah mawaddah warahmah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Anugerahkanlah kepada kami ya Allah, Engkau mudahkan langkah kami untuk ziarah Makkah Madinah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Ya Allah ya Rabb, kami semuanya lemah, anugerahkanlah kepada kami beribu-ribu kekuatan ya Allah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karomah. Kami semuanya hina ya Allah, anugerahkanlah kepada kami beribu-ribu kemuliaan ya Allah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barokah. Kami semua ahli maksiat ya Allah, berikan kepada kami, anugerahkan kepada kami beribu-ribu keberkahan ya Allah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Anugerahkan kepada kami ya Allah ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah. Anugerahkan kepada kami semua yang hadir ya Allah akhir kehidupan husnal khatimah. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana wasi' alaina arzaqana wala tahjubna biha an ukhrana. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah untuk kita semuanya, mudah-mudahan hajat kita dikabul oleh Allah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulangi 11 kali. Ala hadiniyah. Al-Fatihah. Warzuqil kulla halalan daiman wa akhilla aqiya ulama nuhdha bil khairi wa nufa kulla syar nuhdha bil khairi wa nufa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa akhir bi ridho minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tina rusulul manun wa firistur anta akraman satar wa firistur anta akraman satar wa salatullahi tajal Mustafa man ila haqqi da'ana wa.